Munia. Sampel sisan kowe kandhani. Kulo niku apa mboten kurang-kurang lho, Ndara? Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kulo ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Kamplong mawon. Iki yo ora ngelekke. Ah, niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten-mboten. Mboten apa ngaku wae. Tanya mawon, Den. Mudar. Kudu ora gelem ngelek ajar kabeh. Ada pucet. Hahaha. Bukan jenora. Ora kena. Mudiar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki rata omong, rata ngendikan ning terus nonyo. Lara tenan. Aku kok tepat ya apa-apa iki? Selamat, selamat, selamat. Tangan kiwa lara tenang. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rumbilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatut kaca niku dilongkas biasane gatut kaca. Seko dhuwur. Tanpa nganggo mandeg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Ngandel ora. Aku soalnya kulino ndareke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhako, Gok. Kowe mendhako. Wah, ora kesa jomboyo terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa ndadak? Yo. Foto wandane kok asu kok kowe kira. Bapak Prabu. Paman Haryo. Bapak Turno. Wonten timbalan Yayi? Nggih wonten dawuh nggih. Wonten timbalan ngadawuh nggih. Dinten samangke wekdal ingkang prayogi. Kula menawi mbabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina. Wondene ingkang badhe kula rembak madaning Paman Datul ing negari Ngastina menika wonten kalih perkawis. Ing setunggal. Mugi andhatosna ing kawuningan tigang dinten kepengker. Kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun Alindra saking negari Ngawu Langit Tlatah Sabrang. Anggenipun cecikel wonten madyani negari Ngastina tumuntun saged saged jagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sak kadang kadean. Ngemuti bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin serati seratinipun Duryudana menika kula anggep dereng saged hanjagi miwah dereng saged anjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina malah sampun kula nugraha utawi kula kaparing utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang merdo kula anggep minangka kadang sepuhipun Duryudana. Menapa ta sababipun dene kula wantun mekaten. Krana sampun kawiyos panjenenganipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana. Miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra ingkang rayipun Duryudana. Mila tumuntun kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki kangge setunggal. Dhereng salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah. Kula Prabu wonten dawuh Yai. Mboten kanthi kanyono-nyono kula menika nampi nawala. Nampi nawala? Nggih, kasinggihan mekaten. Nawala saking negari, mboten saking negari. Utawi saking Alindra. Nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis. Jebul nyatanipun nawala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur-lancur Pandhawa. Ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun Wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Wondene suraosipun nawala menika kala wau sanget handadosaken kodhong raosing manahipun ingkang rayi Ngastina. Suraos sing nawala menika kala wau Wisanggeni nedhi anjabel negari Ngastina. Upami mboten saged wetah nyuwun sepaliing negari Ngastina. Wangsul dhateng pangwaosipun para putra Pandhawa ing kapandhikan Wisanggeni.
malah dinten sak mangke menika sampunipun janjekaken kalian bisa ngira-ngiripun badhe sowan wonten negari Ngastina. Ora, Bu. Ngemuti dhateng kawontenanipun bisa ngiring kados mekaten menika tumuntenku mesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun bisa ngene menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun bisa ngene menika boten saketipun krenah cintrakanipun, tuwin boten saketipun jongko pejahipun. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, kula gegawangan wonten ing padoning netra. Negari Ngastina menika badhe wangsul dhateng pangawasipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ingkang kapandhikan wisanggeni. Ngemuti dhateng lampahing kados mekaten, Kakang Prabu, tumunten kuwatir raos ing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi. Jumatus sak mangke wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning Nawala menika kala wau. Kula aturi madhangaken dhateng manahipun ingkang rayi Ngastina, Kakang Prabu. Lha dalah jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngkara, Yayi. Menawi itu anak kula wisanggeni sampun atur Nawala ingkang suraosipun badhe njabel negari Ngastina. Jernyatanipun wisanggeni menika nuwun sewu. Menika lare. Wisanggeni menika lare ingkang rumakang diwasa. Petanganipun dereng ganep. Mbok menawi ancas tujuanipun wisanggeni ingkang mengkata menika kala wau mboten tetarosan kalian para sepuhipun inggih menika para Pandhawa. Kula pitados menawi Yayi Prabu ngritakaken para wadyabala Kurawa lan Alindra, Nalindra ingkang sedaya mbantu dhateng patuko Yayi Prabu Ngastina. Nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati. Kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasoraken wisanggeni. Mboten wonten ingkang saged ngasoraken anak kula wisanggeni leres pangandika patuko. Jernadyan menika lare ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika jalma pinilih. Menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat ngemuti. Wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayuwangan. Mila mboten apa mokal menawi wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yudha bebasan kinatah mendhat jero menter. Kula pitados menawi piranganipun Kurawa nadyan kadang-kadang paduka menika sampun wirelek ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi benajeng kalih menawi sanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa. Mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina wawit pukal gawinipun wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke wisanggeni saged mundur saking niatipun. Bapak Prabu, kula sampun metang rinten pantaraning dalu parandene boten pinanggih. Kados pundi tembung tuwin menapa badhe kula aturaken dhateng pun wisanggeni supados lari menika sak mangke trima sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun. Menapa Yayi Prabu mboten paring dawuh bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa mbinjang wonten lampahan ageng menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Menika ing badhe kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning Nawala sampun dipun serat. Seratanipun wonten madyaning Nawala kados pundi badhe anggih kemangsa nglak wanci dumadining Bratayuda nadyan dewa dereng ngudrataken ning wisanggeni ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Kakang Prabu jagat dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara. Paman Arya wonten dawuh kados pundi paman? Anggih monggo klasa bantal digulungi mawon. Lho kok klasa bantal digulungi mawon pripun? Kula menika malah bingung sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nuwun sewu nggih. Kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika wisanggeni ingkang badhe njabel negari Ngastina. Nggih. Nuwun sewu. Menawi anak Pandhawa sanesipun wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi sanggeni kula nuwun sewu lungguh. Kula menika nadyan patih, kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lari-lari menika ning tumrap kula. Pendak-pendak kula menika mireng jeneng wisanggeni kaliyan Antasena menika ati kula tap-tapan. Ati kula menika mboten jenak nek mingkrungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anak anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir. Ning pendak-pendak ana tembung wisanggeni, pendak-pendak ana tembung Antasena. Iya, kula menika mboten saged ilem lho nggih Restu.
Sebabipun mboten ngantuk. Paman, wonten dawuh. Niki perembukan sing wigati. Sampeyan ampun sakabenake dhewe. Mangga, kula aturi dangu dhateng Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pemanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pemanggih kados pundi saranipun supados wisanggeni sampun ngantos samjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan yeng-yeng nyuwun pangapunten. Menika badhe kuket saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kaliyan wisanggeni aja kok jamak lumraing ditaswantah. Nadyan dewa mudhun kemawon mboten badhe wantun elek-elek dateng wisanggeni. Leres pengendika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan. Menapa malih namung sak tataning jalma wantah? Menapa mboten mangke badhe sungsang bawana balik kawontenan negari Ngastina nggih anak Prabu. Bodono. Wonten dawuh, Ken. Bodono kula terus paring pangandikan. Supados sak mangke saged damel lejar penggalih Kyai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe jabel negari Ngastina sak kukutanipun. Mulai saking manggipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbahanipun mangke wisanggeni menika lajeng tumuntun ngamuk wonten negari Ngastina awit. Negari dipun kekayi dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi di menika nya wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki-iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut Wisanggeni coba to pikiran Kurawa satu sarmapan menyang ngendi anak Prabu Duryudana are lenggah menyang ngendi. Oh lole lole iki ora lole lole iki kowe iki kon paring pangandikan Dik Pate Durna iki nek arek omong kudu nganggo lole lole Semar kudu nganggo blegekek gugek-gugek kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya ah iki ngene ya Di pripun Kakang Durna. Nuwun sewu nggih, sapa tawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke kinarya gegambaranipun madu anak Prabu Ngastina. Oh, duno kados sundi. Panci kepara nyata. Mboten namung menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lamaking titah. Nanging menika lamakipun Wisanggeni mongko kacariyos. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Iye. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padawenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwasipun Sang Hyang Padawinenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Ah. Mila mboten namung menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun Wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun. Lah kuwi. Kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake Wisanggeni aja nganti ngamuk ning negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diliki joli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih aturipun Kakang Penemban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken Wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon amargi ancasipun Wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama, ngibarate kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan Wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora iso mikul dhuwur mendhem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara Wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tekad Wisanggeni. Mila kepareng mboten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi mboten dipun paringaken badhe dipun kepuk sarana peperangan. Oh, jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to Dik sampean meneng kok. Nggih, nggih, nggih. Dados Wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Ih, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing ngluwi marang sak pepadaning anak-anak Pandhawa. Boten. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris, kudune dilekake karana kasar, upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jauh kali sampeyan. Nggih pripun, Ken? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane Wisanggeni menika wonten pundi? Ah, menawi panjenengan tanglet babakan keringkian menika, Wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun Wisanggeni menika mboten wonten. Nadyan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Ning Pandhawa menika nggadahi keringkian, ning benten kan Wisanggeni. Wisanggeni menika nggak mboten nggadahi keringkian. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Saya Wisanggeni sak mangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Mereka langkung bebayani lang kegiatanipun ngedapi-dapi. Ih, Bapak Durna. Iki,
Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos pisan geni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten. Kula kinten namung ketelong kedheping paningal. Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun Wisanggeni. Lho, menapa mboten muto watiri? Adeh jan kok rembek kok mulat kaya ngene iki kepiye ya Kakang? Supaya iso ndang rampung, aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima. Pripun, sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya Wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara, kekurangane apa? Anak Prabu Duryudana menika bandane seprapat jagat. Nek men yasa negara wae kula kinten boten ajeng kecipuan. Ning nek menika mangke dipun dadosaken ajange pasulayan, sampun to? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek Durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh, najan kula menika kondang Biasura Sekti Kalintang jayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor. Nek nek dicok karo Wisanggeni, mudhar tenan kula yakin. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bawadana mboten mantun. Mboten mantun. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Wah, oh, nyatane ya digdaya kana kok. Lho nek cara kula isin, kalah kula kok biasa. Sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku digo merem ilang kok. Wirang masalah napa? Ana nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimane tekaning pati, luwung mundur ngakoni keunggulan ning Wisanggeni. Nek cara kula langkung rayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Napa anak Prabu dulu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, Ger. Panjenengan bingung, bingleng, mergi nampi sabanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kalih Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo? Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Blaka Suta pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro cacahe Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah, mripate temancep ana ing rasa. Ndadekake ndrodhok sing dipandeng niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang ngatos-atos, Ger. Sama kemarin jenengan iki anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Nuwun amek pasang Kalimantan bae kira beda iki lho doni dumawing tawang tuwang, Yayi Prabu. Kakang Prabu Manik marinten kados undi? Ngantos semunipun keberbeken paning utwi talinganipun ingkang ngeroko pun manik maninten kula midhangetaken dhateng panjenenganipun para sepuh wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika jebul pinanggihipun sedayanipun menika nuwun sewu nadyan sampun kondang umandang sangganing para priyagung priyagung negari Ngastina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggihipun padha jireh getih wedi mati anggenipun hanjagi dhateng kanandhanipun Yayi Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sak mangke kinarya srana supados penggali paduka Yayi Prabu Ngastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami Wisanggeni sak mangke sumantun negari Ngastina lan badhe njabel negari Ngastina. Wisanggeni keduga ngukup negari Ngastina yen wis gumlundung sirahe Prabu Manik-Maninten. Didhem madharing pasewakan. Dupi Sang Prabu Manik-Maninten paring pangandikan. Parandering mangke datan dados sarjuning penggalipun para sepo parandering mangke datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarto Miwanada ing Astina Prabu Duryudana kendelan kewala nadaning batos rumaos jenjem awit aturipun ingkang ngraka nggih Sang Prabu Manik Maninten parandiri jroning ayem tasih wonten raos tida tida dadak kasaru geger jopo apa to kang dadi darunane ora ana mancan rungkung rangke gajah medha saka wandilan samyalok yen to Raden Wisanggeni wantun mancan pontol iki minggah datulaya. Sami alok yen to ana daya mangrembang para kawula kanca piyak-piyak ana daya bani dalan bani dalan bani dalan eh kanca minggir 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 jagat dewa bathara aman jebulna jating bocah ning lari menika ora iso dirasani iya nggih bareng sing teka Wisanggeni kok migrenku kumat kaya kaya mak cenut-cenut Kakang Durna pripun Depati? Niku ayah sampeyan sing sowan Wisanggeni sing pun minggah wonten ing Datulaya. Oh, gandhak blegudu swaru kembar semaranti semaranti. Apa lah? Apa lah? Kula lepas tangan lho, Depati. Nggih, nggih.
Nggih. Kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepokan wis sanggeni kula ora melu-melu. Nggih, Kakang Dumla kula semanggaaken. Nggir, wonten dawuh. Dipun timbali nggir. Wis sanggeni wigatosipun menapa? Sampun cetha. Ewadene kedadipun piji wonten ngarsa maduka anak Prabu Ngestina. Wis sanggeni. Bodhorarjo saprata mungkir cabagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet kaku wa. Aku ngatur kesembah bektiku konjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa. Yo, ndak tampa. Pangestuku tampan ana tak gegem dadiake jimat. Karo sapa nggonmu sowan ngersaning wakmu ing Ngestina? Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwaterake keslametanku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa. Antasena. Pawak di. Rarjo sak prabamu. Selamat tekan aku aturke bektiku katur ya, Pakdi. Yo tak tompo. Kakang Antasena? Piye? Komplitmen Ngestina. Wis rasah kuwatir. Kowe mung kari omong ku nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngestina, wong-wong sing nang kene keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Iya, Mbah. Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, ora usah kuwatir. Bisa ngeri bodho karo sang prabamu. Siwa Mandura slamet teng aku bektiku katur ya, Wo. Yo, tak tampa Antasena, padha raja sak prabamu. Pakde Bule, hus. Aku ki ratu. Aku ki pakdemu. Aja tok sebut ciri gecike wakmu nang ngendi-endi papan. Pakde Baladewana apik. Oh yo, ya aja duka. Ngaturke bektiku katur ya, Pakde. Yo, tak tampa pangestune wong atuwa tampan ana, tak gegem dadake jimat. Angger wayah Mas Wisanggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Inggih. Rada masuk angin. Oh, ya syukur ya diwaras-waraske, Mbah. Inggih, wilujeng, Nger. Slamet tekan aku, Mbah. Bektiku katur. Inggih, kula tampi. Oh, putuku, Nger. Putuku Wisanggeni cah bagus, cah jlunet. Padha raja sapratamu Wisanggeni. Pangestune Simbah Sukolimo slamet tekan aku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya, tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya Wisanggeni, tak gegem dadiake jimat. Antasena cah bagus slamet. Pangestune Simbah Sukolimo slamet, Mbah. Aku mau ki liwat Sukolimo. Masa? Heeh. Apa tenan? Heeh. Ning kok Sukolimo kok sepi, gembokan. Oh iya pancen aku lunga. Aku suwane negara Ngestina karo ana cantrik sing suwan mula tak gembok. Lawang Sukolimo. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak ujo. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa, men bilur kabeh. Engko aku mung kari nambani, ngono ta? Oh lah pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbah Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepinake dhewe. Arep kaya ngopo kae Mbahmu Putri Antasena? Heeh. Penak lalu nggomu ya, Ger? Ya wis ora kepen, kurang kepenak. Bisa ngendi? Ana dawuhmu apa wong? Ana wigati apa dene kowe sowan? Lho, kok dadak tambuh? Mesthine Siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disurasa isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mesthine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mengkari nyuwun dawuhing Siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan negara Ngestina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok paringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misungsungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Wo. Aku karo Kakang Antasena kuwi wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuwaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngestina. Gajeke, critane iki mbiyen nak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ana ing Kasedan Jati,
monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Destarata. Kanjeng Eyang Destarata nampa pitung kasih Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, ngestina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake, ning diparingake karo anake dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra, Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin jaluk, ya balekno ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke niku ya ora bener. Rak ya ngono ta, nggih? Iya, Mbah. Lah rak ngaten ta. Boten sampeyan iku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriku bingung malah panjenengan mriku kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padhangke ati kula aja dienggo sembrono. Bisa geni. Ana apa? Ngeli ngono ya, Nggir. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguwasaning para Pandhawa lumantar anakku wis anggene. Mula kaki sawangen. Banjur wakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep ngeyup menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Mongko iki jantane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas urip ing para Pandhawa, sampeyan ora mikir urip ing para Pandhawa. Lah kok saiki barang negara tak jaluk, aku kon mikir urip mungkin nuwun sewu. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong jile bakal ngolehake, sapa sing bibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Wis hukuming alam ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Ya piye? Piye ni entuk ora? Kok sik. Nek ora entuk ketak bres-bres ngono rampung kabeh. Antasena, piye Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa udan kok. Lah iya, aku ya ming nunggu wis anggene kok. Oh, sing sabar, ora usah kepenak dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paringo pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa. Entuk apa urane? Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wisanggeni nadyan ming wong loro karo kakangku Antasena mapan negara Ngastina. Nadyan ing Tegal Kulo Kasetra kabeh para-para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku ning aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsu karo Kurawa. Iya to Kakang? Iya. Ha, krungu dhewe to kowe? Wis gage. Gusti Prabu kados pundi? Wisanggeni. Apa wae? Mbok yo sing sabar nganggo pitung aja sak karepe dhewe. Kok sik? Sampeyan kuwi rasane melu-melu. Sampeyan kuwi dudu wong Kurawa. Sampeyan ki wong Mandura, ning kene iki mung dadi pengayomaning para Sata Kurawa, dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe melu-melu perkara iki. Nek melu-melu perkara iki tak katutke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya ya wis, ya wis, ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis sakremu. Walah, kok mak tratap aku. Ora sa wedine, pokoke nggawa aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajake aku. Wong edan mengko. Ya. Tenan lho. Heeh. Engko ngap ora wis to. Gah aku nang kene ngrembug kaya ngono. Wis anggene piye? Gage paringa dawuh. Yo. Yo. Ya piye? Tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsu kowe. Seksenono yen kowe njabel negara Ngastina. Tak menehake ora mung sak sigar semangka, nanging tak wenehake wutuh boyongen aturna marang para Pandhawa. Yayi, mangke rumiyen. Ditepungake wayan kowe durung tau wanuh karo aku iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawau langit jenengku Prabu Manik Maninten. Pola dalah. Mula kok suwi lewenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendi kamu, Kang? Iki pancen engko bakale dadi pasulayan. Lah wong-wong Ngastina wis ngurung jago. Wis ra usah wedi. Eneng aku ra usah wedine. Nemeng wong kaya ngono nek nganti aku kalah wis ora trima ora urip ning alam padang. Toto-toto ya, Kang. Yo.
Dirembuk sing apik. Iya. Arep ndi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni kene cuma nglungen aku ora sabar nek kok kan omongan omongo nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa. Dinteni ning njaba karo Antasena. Iya. Ngono, Kang. Heeh. Wis sanggeni ana maran. Kowe sapa? Aku Prabu Manik Maninten. Prabu Manik Maninten? Iya, dasar para nyoto. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngarepe Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sediaku mengkepingin meper mubal babaling kepinginanmu. Ngelingo. Yen to iki negara Ngastina iki sayeki pancen bener darbe ing para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang rembug perkara negara aja wong liya. Ingkang rembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing wenang rembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek, kosek. Kowe kok iso ngucap sing menang rembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mengeng karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapa Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku ndek menang rembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Hm? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong ndelok. Kowe iki nang duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok malu-malu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar. Modar kowe. Loh, Bapak Dra kok gumejeng? Remen kula, Nger. Ah, kula niki ndek putu wisanggeni wong pinter menika remen sangat dan omongane dan ceplas-ceplos-ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami nggih, kula iki mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora saweti wisanggeni, ora saweti. Loh, Hyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong rasa kuwatir. Wis sik Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan rasa melu-melu ku nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Gak iso ngaten. Ngaten mawon Mas beres pokoke. Ya sekali-kali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora san dadak kakean gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadhe dening Prabu Manik Maninten, iso nugel janganing Prabu Manik Maninten. Nyangking mestakaning Prabu Manik Maninten gage boyong negara Ngastina. Metu njaba. Ayo, tanene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati regane atiku? Maning jajalan atus kertaning bauna iblis lanat. Duh sewu. Yai Prabu. Wonten dawuh klilan ana kula nyunun wekdal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggali panjenengan mboten sekeca dipun sababaken menapa. Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing Prayogi. Ning jebul ana wong kana-kana sing wis dianggep sumitra Yai Prabu Duryudana, ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungsa-menungsa sing cemongol-congol ibarate golek pendhok supaya ketok. Wani nantang datang anak lo pun wisanggeni. Mongko nyatanipun tiang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguhane. Ning kok drangap-drangap usape. Mongko wisanggeni menika bayi wingi sore. Eh, Manik-Maninten, yen kowe arep gendak sikur karo anakku wisanggeni, bola dewa ora trimo. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru lah kok wis ku melancang cuma leno sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana sing wani karo wisanggeni lah kok kowe drang-drang bocah wani karo wisanggeni karo apa? Kakang Durna, wis meneng sampean. Nggih nggih nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok karo mangke anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika nadyan kau dosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan disae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe. Rame menika sampun ngantos. Ngaten. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggale, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso mene wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten, ora kancur. Ampia ora wersa penak dhewe. Ora kancur. Kok mau dadi perang? Apa-apa dadi perang? Wah, kula ora cocok, Dek Patih. Nuwun sewu, Nger. Kula mboten matok.
Nek ana sirnane wis anggeni kula melu lara. Nek ana mati nek wis anggeni kula melu kelangan. Nek wis anggeni menika mangke iso ngasorake menungsa sing jeneng Manik-Maninten. Kula nembe wangsul wonten Negaring Sedina. Nek Manik-Maninten iso ngalahke wis anggeni nuwun sewu, Ger. Slamenipun kula boten badhe wangsul wonten Negaring Sedina. Lah kok ngantos mawut-mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina. Wonten ing Datu lho ya, Ger. Lho piyambak boten mangertos. Jebul sareng Kakang Prabu Manik-Maninten. Paring pangandikan dalam tulisan geni Koko Prabu Baladewa mboten rena enggalih. Inggih. Bawa dono ugi mekaten. Sajaipun mboten perkawis wisanggeni. Anggenipun dipun wantuni dening Koko Prabu Manik-Maninten ning perkawis anggen kula. Sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manik-Maninten. Koko Prabu Baladewa wah bawa dono mboten cocok tuwin mboten matuk miwah mboten rujuk. Nanging dipun dem wonten salebeting penggalih. Kula kinten mekaten. Koko Prabu kados pundi? Yai. Menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Araka pun Manik-Maninten. Dinten sakmangke kewajiban menapa ing dipun sampiraken dhateng kula, kula mboten badhe selak. Sampun malika perkawis wudu brana wicis. Nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng sopaduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Upami mekaten kula borongaken babagan wisanggeni lan sak anak-anak Pandhawa sanesipun. Menawi ingkang kula mboten saged ngrangket wisanggeni, agengipun kula mboten saged mejahi wisanggeni. Kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawi kawula sak Negaring Sedina. Nggih, matur sembah nuwun. Mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandanipun ingkang putrapun wisanggeni, pralah kula sampun ngantos tinampi pisowan kula wonten Negaring Sedina. Sedika ngestaken dawuh pawan. Wonten dawuh. Babagan wisanggeni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manik-Maninten. Sampeyan sak kurawane jejaga kemawon mbok menawa ingkang ana ing kemarujul saka selaslaning garu. Kawula nok nistaken dawuh Dimas Sartomarmo wonten timbalan. Budhan wong bodho sebo jenenge Sarso kundur kedhatun kula nok men parmatal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Sartomarmo. Anak Prabu Manik-Maninten. Sampeyan metu saka negara Ngastina, lha kok katon kodeng penggalihe. Katon renguh pasuryan mungkir, bapa menemban. Ana dawuhmu apa? Dinten samangke rumaos. Nampi kewajiban ing mboten enteng saking kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Bombonge malah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menika dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina. Tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kaliyan Nalindra Ngastina sampun kelampahan. Iya. Lah sabab e apa lah kok dadi katon suntrut guayamu? Inggih dipun sabab paken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken. Wondene ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang namipun Wisanggeni. Anggenipun badhe njabel negari Ngastina. Sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edap-edapi sabab sakataing priyagung Negaring Sedina sedaya sami lirep menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni. Mboten gentos tapak tumuntun Wisanggeni sowan. Nalika semanten jumbuh kanen nawala ingkang sampun tinampi dening Yayi Prabu Duryudana Wisanggeni badhe njabel Negaring Sedina. Tumuntun sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kan pun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik-Maninten. Ingkang nalika semanten wonten ngawontenaken sayembara. Wisanggeni saged mboyong Negaring Sedina wonten saged tugel janganipun Manik-Maninten. Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadeyan bapa penebaran. Oh, iya, Mas Tunama Sidam Saring Bawana Langgeng. Ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang. Lancur Pandhawa kuwi sing mbebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati Ragil ya kuya Antasena. Sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kewarisan ora ngerti tata krama ora iso basa ora bisa nggunakake unggah-ungguh nanging wong loro mau pancen katresnaning Hyang Asih Prana ya Hyang Padaweneng. Aja kuwatir nggih nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat tukur kliwat kelawan sak pabat tak papepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrapaku ingkang jeneng menungsa ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkian. Mula ora-orane Wisanggeni ora bisa diasorake, Wisanggeni ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumanding kelawan bapakmu, ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, waduh, matur nuwun Bapak Penemban.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten ajeng sakmangi kados pundi? Umbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadeane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso bondo tangane Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebunga ingkang sak murwat lawan labu tak labuamu. Iye. Nanging yen to kowe ora bisa nrenggalangi kridaning Wisanggeni lan sak kadang kadeane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku tak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Kumbara Dewa menjang menapa? Ora kintang sambung obor celok lintang mangkata dina kita awat-awati saka Dirgantara kridamu anakku Kumbara Dewa. Mriki ngestaken dawuh perban. Wonten dawu. Wilung. Dalem, Bos. Kaget kita timbali. Kaget raos sing manah kula. Nembe tengok-tengok kali Wilung kok kula prisa utawa kula sumurup pengawinipun sinuwun Prabu Kumbara Dewa. Enten apa, Bun? Toga kuwi tak kandhani ya. Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Lho, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara Pulo gedah kencana nderek Kanjeng Rama Penemban Kumbara Resi lan Kakang Prabu Manik Marinten. Gone Kakang Prabu Manik Marinten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikane Kakang Prabu Manik Marinten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun apa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur sinuhun Prabu Manik Marinten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggal kulaning Prabu Manik Marinten. Ing kono bakal klakon Mboyong Negara Ngastina. Gok, Nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni, kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe piye, Gok? Miturut kula. Wangsul mawon. Bali piye? Bali. Mergo nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku Andrawasi, Andrawasi. Sampean sagu. Aku wedi karo bapa begawan Kumbara Resi mulaku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Mergo niki mboten baen-baen. Arep kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Tegese wis kebak pengalaman manungsa lumrah nika lemul manungsa daden saka kayangan. Selagine laire mawon ngosak asik kayangan. Wisanggeni laire niku dijiat mergo arep dipek karo Dewa Srani, diuncalke karo Betari Durga, tiba ibune nglairke Wisanggeni, ibune diboyong Dewa Srani, Wisanggeni diboyong Betari Durga, terus disiya-siya cemplungke Kawah Candra Dimuka. Teng kawah Wisanggeni ora mati, diayomi karo Sang Hyang Padawenang. Teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang Wisa Geni merga niku dadi wisane geni. Terus Sang Hyang Wenang paring dawuh jagat Seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. Sapa wani karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun. Kok apal to? Lah kula lunga kerep meruh pentase kok. Niku wis kerep dilakokke mbah sampean anggere pas niku micek. Hus. Karo ratu Gustine kok micek-micek ora. Lho nyata kok, Om. Oh, Wisanggeni iki ngono wirahe. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Ha Togok. Heeh. Ming rupane pancen yo remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adimu? Kula kandhani niki mbiyen pancen yo dewa. Niki yo dewa, Semar yo dewa. Ning mergo kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso pitung ya dadine kaya ngantri iki ngunduh wae ing Pakarti. Critane piye? Pun mboten sah diceritake. Critake kok ora sah. Cithik ora sah. Mendo preso ora sah. Kok dugang raimu.
Ora usah critake. Ya wis, ya wis. Niku ngonten niku. Jarene bapa penembanku Mbersi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemlangi melih. Mula apike wangsul mawon. Mbangane kula kali bilung mengke rekoso golekke silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe, sebabe si begawanku Mbersi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. Yo. Nah, niku saya nyemlangi ya, Gap. Oh, oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku. Sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho. Almarhum. Oh iso, ampuh-ampuh kabeh. Dikdaya kabeh. Anak Pandhawa ki eneng pira? Sing ketok. Sing ketok mawon, sing sering ngerol. Sing sering dadi lakon. Gatotkaca, Antasena, Antarja, Abimanyu, Wisanggeni. Nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula mongke sing terkenal mawon nggih. Irawan, kata ga? Mm-mm. Niku sing ketok mawon. Niku mawon Dikdaya kliwat ukur. Aku sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. Wah. Nyemlangi, Bos. Tenan iki. Soi, anake Werkudara. Nomor 2. Patutan karo Dewi Arimbi. Lu Gatotkaca babaran Kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning Kayangan? Aja ampuh. Aja ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning Kandang Wedhus. Madura. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho, ngoten niku. Niku anak Werkudara nomor 2, lairan Kayangan. Awake diganti wesi kabeh. Mula nek Garukaca nesu, awake kaya tembaga. Abang. Nermomong. Mergo awake ganti wesi kabeh. Lho, tenan. Sirae glondongan wesi. Untune gotri. Telapaan seng. Lengen linggis, delamaan pacul, weteng ceret, tenan ususe obat nyamuk, niku Gatotkaca, meripate Suryakandra, el, apa? Suryakandra, el, ahui, ora ditambahi, ditambahi sahurupe ora entuk ke, mangsane ra. Niku Gatotkaca. Niku anake Werkudara. Antasena iki anake Werkudara. Ragil. Mbokne? Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? Aku iki takon. Dewi urang ayu. Mboten? Dewi urang ayu. Lah sing barep sapa? Antarja. Niku mbokne jenenge Naga Gini. Naga Gini. Niku mbokne Antarja. Wah, edan tenan. Ampuh-ampuh kabeh, ampuh kabeh. Antarja niku nguasani ula sak donya. Mergo mbahne dewaning ula. Sampeyan lagi tengok-tengok temu ula. Sampeyan lenggan ketemu ula, mlaku ketemu ula. Mongko werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah, niku medeni. Lho, apa iso? Nggih, ula sendok niku jan nyemlangi. Kok goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. Lho niku ula sendok. Oh, pernah-pernah ana sing logam, wonten sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Niku. Niku tenan. Togok, nuwun. Ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane. Terus tak golek ning Tegal Krusi Tru. Ning kowe aja ado-ado saka aku. Nggih. Ketemu Wisanggeni, sapa wae lancur anak-anak Pandhawa yen panjenengan njabel negara Mestina. Mungsuhe Prabu Kumbaradewa. Nggih, atos-atos. Wis ben nengke wae lung. Wis ben nengke wae narmudar sore mbok wis men nengke wae. Dilikke ngayel ora jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. Wani njabel negara Mestina. Aku sing bakal nyirnakke anak-anak Pandhawa. Nggih, atos-atos. Turna aku kok suwawi. Gusti kula dirakaken yo.
durung swenggon ku mlaku ana satriya kantret ngiyayat bringa sing uler geni tumpang ke kuping kiwa tengen. Sopo? Takon karo aku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding nalindra tlatah sabrang tepungke. Dulure Anom Prabu Manik Maninten aku Prabu Kumbaradewa. Prabu Kumbaradewa. Yo. Ayo, endi wisanggrilan kowe sapa? Satriya Garba Ruji Raden Setyaki. Sing mburi Antasena arep apa? Wah, iki sing kandhake togok mau. Antasena wah edian lengene ditato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek anggir wisanggeni? Wani bakal jabel negara Ngastina. Hm? Dening Sinuhun Prabu Manik Maninten disumbari. Kena jabel negara Ngastina iso nglundungake mestaning Sinuhun Prabu Manik Maninten. Waktu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singit iki. Aja mbok dhelekke Wisanggeni. Bayi wingi sore wani malang kadhang ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbaradewa. Ora kelakon tinjo ngakirat meruput aja tuntang Prabu Kumbaradewa. Ratu kaya manuk guwek ngene kok. Sumbare kaya tak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledak aja tuntang Antasena. Sepeleke. Iki ya ngono. Jare muni Senopati ning ngarep kok ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tangi legane katiku. Tepo kan tebai wat mojo ngelinga to risang. Ngelinga to risang Satriya Wiratantama. Hehe. Kancane wis nyekel tabu. Arep ngiringi kowe le kaget. Kaget iki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek Wisanggeni iki ora mung ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpange kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garba Ruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mutar ngene kok jak bali. Sumber. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Kelakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena, iki merkaning patimu. Bres. Krik klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Saka ngurut mudhar kowe aku kandhane yayel. Diliki. Mati apa urip? Mutar. Antasena iki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padake urip. Mati. Napa sih? Ra ono. Awake nek anyep genah mati. Nyep anyep. Is, golek bandosa kok. Arep dikubur kene apa go muleh? Mano nek go muleh ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumangan terus perguru ki terus nek takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dilingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi emut Gusti. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut. Emut Gusti. Boe ngaren, boe ngaren. Ulang-kaling kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling boe ngaren kulang-kaling. Monggo Gusti kula aturi eling pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula aturi eling. Monggo Gusti turu mengkurep. Apa? Jengking kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula aturi eling. Monggo Gusti trompet kayu. Apa? Suling kula aturi eling. Monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Monggo Gusti ndodok rudut. Apa? Kepiting. Duh. Ngawur. Gusti. Barang kare. Ing. Tiba kantep bayuat mojo ngeling ora risang. Ngeling ora risang Wiratantama. Gongkok nun. Aku ketemu Senjaki.
Kula weruh kok, Bos. Lho, kowe weruh? Weruh sampeyan nantang. Ayo. Wis sanggen tugel gulune nantang Sencaki to. Yo. Ning Sencakine ora obah, sing obah mburine. Antasena, iki merkane patimu bres. Sampeyan nglekar ora eling. Lho, aku ora eling. Ora, mamene te, Bos. Suwe lumayan. Ora jek kula kubur e. Dengkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Sencaki kok? Lah kula wis omong to. Wis sanggen niku kancane pirang-pirang. Lah kok kula caosi prisa Sencaki niku Senopati Dwarawati satriya Garbaruci jenenge Raden Setyaki. Wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedhep brengose kok wah ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen. Nika nek mandeng ora ming mandeng tok ning dasare satriya pengpengan ton dedaya. Sencaki niku sampeyan iso ngalahke Sencaki dheweke ora trima njupuk godho wesi kuning. Bedene ming sak lengen bayi. Ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake Gunung Jugruk segoro asat. Wah, godho wesi kuning, godho wesi kuning, godho wesi kuning. Niku ming sak lengen bayi. Sencaki cilik gatane ya cilik. Ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gatane ndlunting gedhe banget. Lenggo werkoso. Ha ta? Ora wae. Ah, kula tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. Lung-lung. Abang, abang. Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone Sencaki niku jenenge godho wesi kuning. Lho. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Gadane Sencaki, gadane Sencaki. Godho kula ya ora tek ampuh. Ning tamake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamake tengah-tengah duk ngono. Jugruk ngiwa jugruk nengen gunung. Oh iya. Kandhani kok kowe iki. Mbok sok diprangkeke to, Gek. Ora tukang takon bae gah ku. Lho, niku ngonten niku. To, Gek, nuwun. Arepo dikaya ngopo aku ora kalah. Ning nyatane diantem Sencaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung toto-toto. Lho, toto-toto kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggota toto-toto. Perang kok toto-toto. Minggir, sawangen. Aku kalah karo Sencaki Antasena Gatotkaca kandhake kabeh mau. Lho, ora dadi manungsa. Oh, nggih. Wah, sumbari kok limedeni. Aku kalah karo Garkaca Sencaki Antasena Antasena sampe terus ora dadi manungsa. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas menengo wae. Ayo disawang. Wong iki nek takabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo. Disawang wae. Apa, Gak? Takabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan we aneh-aneh to. Takabur sombong. Sombong ya padha karo takabur. Lah iya. Minggir lak trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti. Done.
Setan. Barang iki tenan. Roh kok kowe to mangi aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu. Sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndek joget tandung-tandung tantrana. Tok tok. Tok tok. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget kana mau? Prastini apa ya? Aduh. Senengane ora. Bareng ngono sencaki krijo. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem. Jies. Candhak meneh sirahe saka kadon sapa jenenge? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Bres, klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah, rame tenan kok kowe tak jandrok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kok ya. Bar kuwi Antasena nyandhak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadoan. Wah, sirian aku modar kowe. Aku krungu wong muni terus-terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa? Ndombani kono to? Lho manut. Pemlaku iki kula ya gelem mulane iku alran wong. Kepenak kok. Wah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candhak saya saka dhuwur kecap-kecap. Gatut kaca. Bres aku modar kowe. Wah, aku jingklak-jingklak ning dhuwur kok. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Adang. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Heeh ta. Iya. Bareng ngono. Mungso garkoco ki dodane murup nganggo rompi kae. Oh. Gambare bintang. Arep kok iki melu partai apa ya? Ora. Duantem jis ora apa-apa. Karo garkoco candak sirahe sekuat terakhir. Sopo? Bakul kapok. Bakul kapok sopo? Putih-putih iki. Anoman. Ciet bres. Jambak jebleske duas. Aku saka dhuwur terus. Wah, bareng ngono terus klekar seneng aku. Nek namune kok pisang geni sak kancane remo kabeh kok. Di mana kata-katamu? Edan. Aku ijen kok ya kalah lho. Ora iki mboten perkara ijen karo mboten sing dadi niku nyatane. Pripun? Teruske mboten. Ngomongi kok. Kancane pirang-pirang kok. Ana munyuke bareng. Niku jenenge Anoman. Pendeta Kendali Sada. Nek sampeyan tau maca buku sing jeneng Gembong Mangliawan iku nggih niku.
niku tahu bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampeyan tahu lho. Sampeyan bedah kadang pitik ndaluk iwang kula kok. Bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke kok piye? Arta tutuke nggon warmaten Wisanggeni. Wisanggeni adikku. Karmaten Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Munio. Ayo muni, Om. Ndara Antasena e diwaneni. Satriya pengpengan e padake. Nggih, Den. Hooh. Sampluk mawon. Mudar. Guzumu, guzu apa lho? Guzu kok uu. Guyu ora ikhlas sing ngene iki kok. Arep los wedi. Ayo Munia. Sampluk sisan kowe kandhane. Kuwi kok mboten kurang-kurang lho, Ndara. Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tampleng mawon. Iki yo ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten-mboten. Mboten apa ngaku wae. Tanya mawon, Den. Mudar. Mudur ora gelem ajar kabeh. Haha, dak pucet. Ku pancen ora. Ora kena. Mudar Ndara Sencaki. Terus Sencaki ra tau omong, ra tau ngendikan ning terus nonyo darangan. Aku kok tepat ya apa-apa iki? Selamat, selamat, selamat. Tangan kiwa. Lara tenang. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rumbilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatut kaca niku dilongkas biasane gatut kaca. Saka dhuwur tanpa nganggo mandeg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Ngandel ora. Aku soalé kulino ndherekke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhako, Gok. Kowe mendhako. Wah, ora kesel jombaya terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa ndadak? Iya. Foto wandane kok asu kok kowe urung. Ora elek to. Yang nggo hiburan. Hiburan nang nganti lara kowe ngono kok kowe. Sira aku ki lara tenan. Sira lara kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Arang yo nggo gayeng-gayeng kok ya. Ndara Antasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Sekarang jeneng nonyo wong ya penak ya. So sing diantem yang meneng wae. Wah, dimake dinceng sik. Ha. Les. Ya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet teko. Tercatet rasa. Ya sithik wae mek ngetak. Mudar. Setyaki mlayu-mlayu. Oh Prabu. Kadah wadana ingkang sakalangkung kathah. Kula kinten menawi panjenengan rawuh mriki badhe ndukani Hanggir Wisanggeni Setyaki wonten dawuh. Aku ki wong tuwa. Ing ngatasé bala dewa praptana negara Ngastina dikembari marang panguwasaning Prabu Manik Maninten wong bengkanane dianggep dulure tuwa jeneng Kyai Prabu Duryudana. Atiku ora trima. Atiku ora trima. Bareng Baduka, mula aku banjur mlayu saka negara ing Ngastina, metu saka ing Datuloyo. Kowe gatine aku ngewangi karo Wisanggeni. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa bubar iki sebabé apa? Ih. Prabu Manik Maninten utusan dateng kadangipun muda. Lho. Dulure nom Manik Maninten. Ih, jenenge? Kumbara Dewa. Sekawit saged dipunundhuraken dening para putra. Nanging sareng piyambakipun ngedalaken pengabaran. Wujudipun siung kencana. Kula dipun cokot. Panas badan kula. Angger Garwaca dipun cokot. Angger Antarja dipun cokot. Sedaya dipunundhuraken dening Prabu Kumaradewa. Iblis lanak panonin jajanan suwetaning bawana. Ngalahke anak-anak Pandhaya. Nata mantura Prabu Baladewa tantang ana legane kanthi kepareng.
Kumbara Dewa iki. Kumbara Dewa iki. Ya dasar para nyata sapa iki? Lek nang mripatmu gandhena gapa menawa Mandura Prabu Baladewa. Wani pintu wasi Jalodran nampa krasana. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti ya? Sapa-sapa tak cokoti? Iblis aran kowe nyokat-nyokot ora bayar kowe. Iki ngopo iki? Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi sore sing tak kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa manik-maninten gedhangkrang sila tumbang nang negara Ngastina ngenyanyak mestakane Baladewa. Ora peduli piye. Ayo, kowe sisan sing perlu tak katutke. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe si sing apa? Flu kowe iya. Kok kowe sisan tak katutke. Piye? Kowe sisan tak katutke, kowe katutke Baladewa. Iya. Kowe katutke Baladewa. Ayo, Gange. Cokoten Baladewa. Cokoten Baladewa, ora minggat. Cokot siung pengapit tugel grumu piye? Tugel grumu ya blek lanat. Dapure kaya mokar tugel ngono ne Baladewa. Adu blak tunggak cangkemmu bongkok kowe. Ayo, Gange. Matang sastra jendramu. Watengen ati saya kaya ayo. Saya utang ngarep cek diburi. Baladewa ora bakal mutus sing ngarep sampeyanmu. Ayo Gange ketemu. Kurang sekti mugro, kurang kawan pendatio, kurang lawan mati dari Baladewa. Derajat apa? Aku mati. Sabar. Sampeyan ora tak slametke remuk awak sampeyan. Edan. Ora lek do galake ora jama-jama. Lagi arep tak cokot dhewe wis ndupak. Lah sampeyan mboten bayar. Nyokot. Sing wis dicokot niku diitung. Regane pira? Dibayar ayo tuna bakule. Dapurmu ayo. Sabar. Mati aku kok. Iki nanti kok. Teng jugangan. Loh. Neng jugangan? Nggih. Wosin delik slamet. Sampeyan diburu wong pirang-pirang. Aduh, mati aku kok. Aku tolong ngono. Anteng. Mungkin nek nganti do liwat mriki, sampeyan ngerti teng jugangan. Niki sampeyan ciloko. Pokoke meneng. Yo, aku manut kowe kok. Lah nggih. Milung nanti. Mudar kena ngopo? Sampar Baladewa. Cah cilik klitah klitih. Milung ni kulen delok sampean perahu ni ku menek we. Munggah mejo. Sampar Baladewa mudar. Asemi. Do ninggal toh. Tak? Tagak. Bo ayu. Kaya suarane Bilung. Lah nggih kok isih urip. Oh iya kene ngejak-jak ora tanggung jawab ora. Diwenehi condo men ngerti nek kowe karo aku nang kene. Nggih. Oh, pada di sini. Lamit. Wih, po member. Cangkem kok nggo ancik-ancik. Cangkemmu kaya undak-undakan. Wah, gayeng tenan. Ratu Gustimu menangan sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Sencaki lapor Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kok ngewangi kono? Ngewangi ya mesti lara ati kaya. Manus maning jajanan ate iblis lanat manungsa lan tataran. Endi sing nyokoti anak-anakku? Iki ya sumbar iki. Sapa? Bosmu iki. Bosmu barang e kok. Kalahan kok emah aku. Ayo aku Prabu Kumbara Yaksa. Ora minggat cokot gulumu. Piye? Aku nganti keplotro saka wit lho, Kak. Kono muni piye ngono aku pletre ngono. Saking serone. Bareng nyokot Baladewa cokoten. Ora minggat cokot nek iblis anak dapure kaya ngene dublak tungkak cangkemmu bongko prol. Tutuke Prabu Kumbara Dewa gajul Baladewa.
dek nglekarem iso-iso ngantem. Matno Sastra Jendramu watekna aja dek ngukunan Baladewa muter tening aku kok jreng-jreng-jreng wis ngono kae lah. Mati aku kok lagi nggih sabar. Wah, gayeng tenan. Ora seru-seru. Iki dalam rangka sembunyi. Ngomong ora seru-seru. Wah, iya ndek lali aku. Ayo, meneng anteng. Ndak kunangan. Tak bunuh lho. Aja waton ngarani. Udu aku. Ku iki biasane suaramu wong ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Daluk ngapura kok aku kok wong ngono. Oh, antute juragane kaya. Mula ora bubar. Trimo nyerat mangane dinesoni. Ayo juragan iki senengane ngono kuwi kaya. Nek ana wong kumpul-kumpul nyedak engko kentut. Sing lunga dinesoni ayo wis piye ta? Ha iya. Sediaki, mboten tau. Gatuk Kocontorjo. Antasena, goleki menusane. Sriko. Kaya iso ilang. Sopo? Sencaki, klitah klitih. Oyo iso ilang, cekel poteng-poteng awake. Mati aku kok. Meneng mawon dereng dipoteng-poteng. Bumbune rung dadi. Gatotkaca. Manusia maning jajalan tiblis lanak. Apa kira-kira nggawa kanca? Nggawa kanca jor-jor dase iki. Aku yang mak teratap eh. Nesu tenan Baladewa. Nanti ya kok dorano iki. Dipun patosi dipun sebar nggih. Ayo. Ben ninggal ketemu. Dimas kuwi ngalur Dimas. Yo Kang. Aku tak sok kondir kantoro. Yo Kang. Kok yo ora ono. Kowe ngopo to? Antasena iki asma. Ngopo? Nyecep tegesan ning ndas kowe. Kemritik e. Kretek e, Gok. Oh. Ngene ora. Waduh cilaka tenan borokku kobong iki. Semen. Kok kaya ana swara. Sapa lho? Sencaki. Piro dondang men meruh. Ya. Antarja. Gatotkaca. Ya. Antasena. Sopo? Bakul Kapuk. Anoman putih ta? Sopo? Kresna. Sopo? Kresna. Kresna kok tekan kene? Domongi kok. Kresna ki ireng ta? Tak delok saka ngisor ireng e. Apa iya? Damangi kowe iki. Ngayal kandhan-kandhanane ireng-ireng bekisik. Apa iya? Damangi kok. Rodondangane, rodondangane. Ngayal kok kowe iki damangi ngayal. Kowe iki ora percaya karo aku kowe. Aku rung tau karo kacamata kok sampean iki ngayal ora. Sencaki, paham? Antarja. Ayo. Kaca wirawiri. Antasena mandeg. Antasena mandeg. Sopo? Cangkemmu iki lho. Terus. Selamat. Anoman. Kresna ta. Kae lho matno kae lho ireng ora kae. Matno to. Kandane I Kresna ki ireng cemani. Ngopo? Kresna kok ngerantapi ya, Kak? Ngopo ya damangi, Kak? Mbok ditiliki. Udu. Sopo? Prastiwa.
mula kawis rontok. Wis temen. Dapur mula. Wong meneng bae kok iso tiba dhewe. Piru. Oh ya. Toko kuwi kok mati aku. Sampeyan lak dipun jawi supados lapor Begawan Kumbara Resi. Iya. Sampeyan matur mawon nek kalah karo anak-anak Pandhawa. Pemban. Pemban kula nyuwun senjata pitulung, Pemban. Dewa melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa. Mana ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa. Oh, gerangan ora ngandani karo bocah enem. Semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa. Prabu Baladewa kowe ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbaradewa. Ayo iki gerangane Kumbara Resi tandang ana legane atiku damumbo tatimu kowe sinuwun. Kumbara Resi. Aku wong tuane Manik Manten. Lah, rak apa? Mesti sak kulawarga mung kepengin nyuk kamu Den. Kepengin neteli marang Kalendra Nyi Prabu Dirutono. Kowe kepengin urip dempel kaya kemladian parat. Rasa kakean gunem tanpa guna. Kowe ngalahke anakku murid Prabu Kumbara Dewa. Aku wong tuane ora trima. Dan trimamu karo ngopo? Damu dadi patung kowe. Ayo, amuk lekane ngene. Dadi watu kabeh awakmu Prabu Baladewa. Gerangane wis ora iso nglawat mingkari anak-anake endi? Wis sangkri lak tugele gulune legane. Geger nih. Iki sing dijenengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Loh, sebabe? Kowe ora ngerti ora nyipati peperangan kok. Kowe ming diwang karo dulur-dulurmu, kowe dinuta marang negara Ngastina njaluk negara Ngastina. Iya. Iki mau dadi perang. Balane Prabu Manik Manten wong tuane sing jeneng Begawan Kumbara Resi nyoto digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe tak kandhani ya ni. Siwa Mandra sing labuh karo kowe, Siwa Anoman mak jrik Setyaki. Kakang Arjo Kakang Anturjo mungsuh Begawan Kumbara Resi padha ilang wujud kamanungsane do dadi recane lho. Mana kala jagat iku bathur ya jagat pangestu ngono. Lah kok dadi ngedapi-dapi temen jagoning Siwa Duryudana. Nganti dulur-dulurku kabeh padha saling wujud dadi reca. Ho. Piye niki? Apa aku tak maju? Tak ambilani dulur-dulurku kok sik?
ora usah kowe maju, nek kowe maju kowe dadi reca aku ora duwe kanca. Aku mung ijin. Lah terus, ngene. Perkara iki aku ora nrimake. Niatku apik, niatku becik bakal misungsung kamukten marang pepundhenku Pandhawa. Nanging lah kok dadi ana pacoban sing kaya mangkene. Aku kudu mungsa Prabuku Manik-manik lan Begawan Kumbara Resi sing pancen digdaya sekti Kalintang jajaning perang. Oh. Kang, piye? Andum gawe. Andum gawe piye? Reca-reca sing dumadi saka Kakang Garkoto lan sak piturute kae mau tunggunen. Terus, aku tak munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrimo kelakon iki, aku nyuwun pituduhe Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga. Kon nunggu reca-reca kae, yen aku durung bali ning Tegal Krukasetra ya, Kang. Yo, sing ati-ati yo ni. Yo. Jireh getih wedi mati nggih. Titikanipun menapa apa perban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong mlayu-mlayu saka ing pabaratan. Mbuh menyang endi papan dununge wis anggene. Wah, jagat Dewa Bathara. Perban. Menawi ngantos kula kecalan wis anggene mangke kula dipun lokaken dening Ayu Prabu Duryudana. Lah banjur kedah pinangge. Kedah pinangge? Sranane piye? Dipun bujung, dipun bujung. Embanipun ngantos dumugi lakane naga. Sampun kendhatanipun bujung wis anggeni menawi dereng saged nyangkeng mestakenipun lare menika. Ya, ayo tak turuti penjalukmu. Dong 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 tungsep. Jaya tekola inggal bapak no tumuli lunggo no lah gelar no kloso aduh klak sane bedah kambalan jatai jatai mambu gawe isin lah ake goleno salin kilo iki pabrik wajik wajik kilo dicatat pite sukuan kang semu tak tak tung tak tung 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 dung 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 d
iki napa? Slow wae. Iki wancine gara-gara. Dayae tak. Lah enggal patenono. Ngawur tenan ora. Iki nek ora dikandani bocah iki iso kena paukuman sing abot kowe. Tak lakonane. Aku ki biasa dihukum. Oh iya. Ayo truk. Dayae tak. Lah enggal papakno. Nong neng nong neng nong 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 neng nong neng nekat tenan ben pokokan neng neng nong dung dang dong dong dung dang dong dong dung gong wei ngapa kowe ngene-ngene iki wei iya noleo noleo ngapa medeni aku arep nek kowe merem medeni aku ta ora noleo wis titiwanci Titi wanci tetembangan dang. Ora. Kuwi ora digrajul wong modar kowe. Oh tak bales. Sawise arek gajul aku. Wadake nyepelekke rumangsane. Aku ora tau ngomong karo kowe ta, Tru. Krasa aku. Wadut ora. Leren ora kowe? Leren, Pak. Begijikan ora. Kowe Tru ora ngomong nek ana ndara jangan nongko. Janoko. Jangan nongko, jangan nongko. Nyuwun pangapunten, Den. Ora dadi ngopo. Aku ki gumun, Bagong ki wis tuwa apa isih bocah? Mpun tuwa. Pripun ta, Den? Jingkrak-jingkrak. Sarunge munggah-munggah. Wis tuwa kok ora nggo kathok njero. Ora nggo, ora teles. Salin ngomah ngono kowe. Ah mentro. Ape manae. Wong, amran aku mumbul-mumbul iki kaya macet lu.
cekluk ngono rasane. Pambadut tenan. Kuwi nek domongi ora. Mbok ya nyuwun ning Madukara apa piye? Mboten cukup. Ukuran sampeyan kali kula beda. Ya tak tumbaske. Nan, iya tenan. Aku ora bakal goro. Winginane tak tukokke tak titipke Semar. Buka. Ayo buka. Engko nek is nengok. Es, kowe iki ukurane soalnya padha karo aku. Mesti tanggo dhewe to. Ayo. Lah, jeng mulai ampun titipke Semar, Ndara. Niki ukurane padha. Mang titipke Gareng. Pun jetur kombor-kombor. Tak jidet to. Pokoke aja titipke kono kawan. Ora tekan gone, Ndara. Nyatangening kalangguan. Aklar pandan moncar om tinon ler kekonang surum solote tahan padang kasuran pacaring purnamen kekono dasari mungso katigo kakang Semar kulo didawi dining kanjeng koko Prabu kinan elek-elek kelawan pisang geni anakku lanang goni bakal jabel negoro ngestino yen to kateman wisang geni jabel negoro tan wurunga bakal cabar bruto yudo jaya binangun kagang Semar. Kong mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora panglingono satrio angayam wono satrio bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencono sinangling ono brahmono merpoki kelawan Arjuna kowe sapa raden ditepungake wae aku begawan Kumbara Resi. Begawan Kumbara Resi. Iya, dasar para nyata. Ana wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka? Aku arep takon karo kowe raden, apa kowe weruh beburanku? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene, dudu sato kewan ingkang ndak buru. Nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni. Wisanggeni bakal tak tugel janggane. Dadi srana nggonku bakal ngaturake kersaning Sinuhun Prabu Duryudana Raden Janaka. Mak batuk mata mloro ora ndedeluk. Ngrasani karo anakku lanang Wisanggeni. Iki bapakne Wisanggeni. Wae lah dalah sing iki danemoni macan keparat. Malayan ngono cetha kok lamun kowe ndelikke Wisanggeni. Ayo, mbok duduhake apa ora? Yen ora tak duduhake, lakon ing kene marganing patimu mara jajalen Janaka legani atiku. Kan samar pamaring saka sing kaya dadi reca watu ora iso nglawat nadyan nak tibani tangan ora mbok rasake nanging kowe kena daya kemandenku ora iso nglawat kowe Janaka dadi reca watu kowe lho sapa kae dampyak-dampyak mlayu mrene wae dalah kuku
ana kawan papat cacahe padha bengok-bengok weruh bentarane walin wujud dadi reca. Ya yen to nganti tekan kene mesti urung ora urung bakal kewirangan aku. Seblak barat angin Garuda mbuh tibamu kowe keparat. Ning sirahe wong tuwa. Wong tibake langsung aja. Wis Bagong mundur. Wah, piye Pak nek nganti didukani ndara-ndara ndara Janaka salin wujud dadi reca watu ngene. Bab daramu rasah digagas. Aku percaya. Iki durung titiwancine daramu katriwandan. Mesti mengko ana sing bakal tetulung mergo daramu ki tresna asih marang sak pepadane. Ha terus Gomeng bareng aku tekan kene lah kok aku tiba ning ngarep guwa. Mongko guwane mawa cahya. Iki saka dayane apa tole? Wah, aku ora ngerti, Pak. Edruk kuwi mbok menawa ngerti blas. Pengerti ora, Gong? Genah kuwi lampu, Pak. Ngalas kok ana lampu. Teplok. Ngalas kok ana teplok. Obor. Ngalas kok ana obor. Watu sing ngomong cahaya. Watu ngomong. Didisiki ora. Apa-apa dipaido ngene wae, Mir. Mir dengkulmu mlocot kuwi. Mbangane kowe maido karo aku. Kuwi jero gua kuwi tilik ana isine apa? Tilikane coba isanane apa? Isine gendhoko. Ngandel ora ramboko loro mboko loro to. Do adep-adepan ya sajake. Senengane kaya wong ngono kok tok bahas to ora. Mbok karepku nyiji-nyiji men wutus sindene. Iya. Wujude gendhoga to le gendhaga to gendhaga gong gendhaga Pak. Gareng gendhaga Petruk gendhaga to. Gendhoga Gong, gendhoga Pak. Wis sapa men tak atone kowe. Gendhoga mawa cahya. Monggo iki ora lamaking menungsa duwe gendhoga kaya ngene. Coba tak bukake isine apa to, Le? Gonjang gancing langit kelabu-labu katon. Lirgin canging risang mawe gandrung. Wah. Isine teng glebyar mawa cahya. Nitik lempitane kok kaya sandangan. Monggo tak hitung sandangane kok werna telu. Wah. Ngene wae. Sandangan iki nggonen. Oh nggih, wis tak kethok nggih. Wah, asik. Sandangan telu iki nggonen wujudmu apa? Nala gareng kowe sing tuwek, gendhoga iki gane mlebu guwa. Do salin ngono. Oh nggih, Pak, wis tak kethok dawuh. Sing dadi nerada iki kula, Pak. Nala gareng wis wangun dadi nerada. Suarane cilik. Lah sing mburi kuwi kula, Pak. Petruk dadi ama dipati sandangane cocok.
iki sapa iki? Heng, awis namastu. Nama-nama nama sidep. Bagong iki jane ora wangun. Wis. Kakang Ismaya. Mbah. Ulun Bathara Guru, Kakang. Ulun mulang jam pira? Mulang jam pira dengkulmu mlocot kowe. Bathara Guru kok mulang jam pira kowe? Genah. Nek iki sing duwe sandangan iki udah ndelikke sandangan ning guwa. Kowe do munggah kayangan. Kayangan suwung. Kakang Semar. Aja waton bisa ngucap, Kakang. Nek ulun munggah ana ing kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Nek nganti ana sarusiku dendane dewa miyang ulun. Kita punawi. Kados pundi, Kakang? Kita tanggel jawab. Heeh. Aja cungar-cungir cangkeme, Semar. Adi Guru sampun kados mekaten, Adi Guru. Iwang Mikulun Bathara Guru sampun kados mekaten. Ya Madipati. Diem. Iya. Engkang duwe wewenang kayangan panjenengan ulun Sang Manikmaya ya. Sapa Reng? Jatimurti. Jatimurti ya jagat Giri. Giri Loyo. Hus. Giri Loyo iki jaratan jagat Giri sapa? Pratingkah. Pratingkah. Piye? Kakang Semar, kita wanita tanggung jawab. Nek ana walate ulun lungguh ana ing Sela Kandha Waru-waru doyong. Sela Kandha Waru di Binangun, Waru Binangun. Nek ana walate sing nyangga aku. Monggo, adik kula bidal samrika ri. Iki ndang menyangok. Kok iso mbegogok ning kono, Kakang Semar? Ulun darbe pertanyaan. Pertanyaane apa, Kakang Semar? Sapa ingkang ulun pidak iki lanang apa wedok, Kakang? Nek wedok bakal ulun kawinke suntik. Supaya anak-anak lan kowe iso dienggo usaha dagang. Bocah sijinge ora gek munggah tak ajar kowe. Sendika. Bathara Guru ra guyu. Endika Kakang Semar? Waduh, Kakang Semar kula niki nek adus mesti suwe. Sebabe apa? Keleke papat. Lengosoki suwe, Kakang. Adus sakarepmu ora sakarepmu. Nggih, tak ngaten cecanipun. Sampun Kakang, kula nyuwun pamit kondur makayangan wonten ing Gunung Siulaului. Gunung Siulaului. Siulaului. Siulaulu. Mangkat to. Nyuwun pamit, Kakang. Coba kowe Badrana. Badrana ya. Aduh, yuk, Mas itu nomo sidam sekarang bawa nolanggeng pisang geni suwana ning ngarso ulun darbe wigati opongkir kaki wenang ono opongkir setemennya menggebakan kepingin bakal mutah marang kaki wenang ngonku suwana ning ngundarantir bawa no iki jumbo hake lawan gegayuan ning pisang geni kita darbe gegayuan opongkir kekilapan apa kaki wenang kelawan mubah musi ing titah dene kaki wenang dadak dangu marang kekarepan ing Wisanggeni nggir Wisanggeni ngerti yo lamun sejatine apa ing kita tindakake mau satemene ulun bisa nyebutake lamun nerak pacak nerajang perbatang lire apa satemene purnaning jaman pendolan Kurawa wis ginaris marang panguwasaning dat kamurweng dat kudu besok nganggo perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Aku bakal gege mongso gelak wanci. Kanthi cara mengkono kita bakal mirang-mirang ke kadiwatan. Merga ingkang ngudratake titah lakoni titah ing jagat mau para dewa. Yen to nganti kita ngenceng Bratayuda, dadiake Bratayuda dina samengko,
tegese kita bakal memirang marang asmaning para Jawata. Mula wis bener, lamun ana wong kang bisa napaki kridane Wisanggeni kanthi srana dadi jagoning para Sata Kurawa, iku sayekti pancen gaweaning para dewa. Ingeng saknyatane mboya kepingin lamun sira njabel negara Ngastina lan sumurupa nggih. Lamun kita wani njabel negara Ngastina, yekti ora dadak nganggo wektu luming siring Sang Hyang Pratangga Tuatiyo ning jagat kulon paribasané telung kedheping paningal wae negara Ngastina wis bisa kita jabel. Nanging kanthi mengkono Jawata bakal padha kewirangan. Mula Kang Sangka kuwi Wisanggeni pun dadi nelakon kita tekan semene wae. Lah banjur ngonku bakal ngaturake dharma bakti kelawan wong tuaku kanthi srana piye kaki wenang nggir lelabuhan ingkang becik lelabuhan ingkang prayoga tumraping wong tuwa wis mujudake lelabuhan kelawan wong atuwa kita para Pandhawa nadyan kita mboya bisa ndodhok mboya bisa tata krama mboya bisa unggah-ungguh nanging sayekti tingkah laku ingkang becik iku sayekti bakal dadi srana nggon kita njunjung kelawan derajating wong tuwa. Nanging pangrasaku aku selak kepingin lan kumacelu bisa nglabuh labet kelawan wong tuwa kaki wenang besok ana mangsa kalane sadurunge itu mapak Bratayuda kita ingkang darbi kewajiban mangrurah Bathara Kala lan Bathari Durga mula kepasang yuk yuk katujuh nginu kita prapta ning kayuwangan bakal ulun paringi wujuding pusaka kang aran Gada Inten kinarya sarana nggon kita bakal mangrurah satu murka Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni kanthi syarat srana pun dhateng nggon kita njaluk negara sesuk wis ana mangsa kalane dhewe lan lamun kita mboya nerimaake lawan jagoning Kara Kurawa kita bisa nggunakake Gada Inten kinarya nyirnake jagoning Kurawa kaki wenang yen pancen mengkono dosa ping bakal tak sandeng yen aku wani nduwe keparing kaki wenang yo yen pancen kaya mengkono cukup semene lakon ning Wisanggeni ning aku nyuwun ngendikaning kaki wenang kudu mbok paringake pusaka ing bakal kinarya sarana bisa aku nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga kebat kita tanpa ninggir lan balio marang Martya Padha rampung nol lakon kita yo ngestake dawa kaki wenang. Barang aku tekan tengah ngalas aku nyawang ana ing tengah ngalas ana wujuding reca mongko barang tak sawang ora pengling iki wujuding bapa Janaka wae lah dalah lah kok malah saya ngombro-mbro pakartine jagoning wong Ngastina wong tuaku ora kleru ora luput bae nganti wujud reca kaya ngene iki bapa Janaka wungu tak grayang nganggo dayaning Gada Inten waluya nirmana tamajati jantu mamulya bapa. Wisanggeni, Bapa Janaka piye? Aku ngaturke panuwun. Dene anakku lanang sing wis bisa maluyakake wong tuamu. Bapa Janaka aja melu-melu iki perkaraku. Nanging Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dawuh karo bapakmu supaya ngelekake marang Wisanggeni. Bapa Janaka, aku wis wani Wang Padha Wenang. Lan Wang Padha Wenang wis ngendikake yen to pancen iki durung titi mangsane. Ya mung aku sing duwe gawean nyirnake jagoning para Kurawa. Bapa Tatri Kondor iki perkaraku. Ya, ning aja mbok bacutke. Ora, Bapa. Setyaki Siwa Mayangkara lan kabeh kadang-kadang kowe padha dadi reca wis bali kaya wingi uni
Ya mung kari piye telu iki sing durung tak waluyake. Wong wungu wae. Aku anakku wis sanggri sing wis nambani karo Siwa Mandura, wa Baladewa tak aturi wungu. Dewa Narapati tuwi naris swara Kresna langkung tresnaniro kowe lha wis anggene iya wong ayo kepiyake njaluk negara sik-sik aja kesusu mengko mundhak kleru lho lha kleru piye aku wis sowani wong pikulun padha wenang pancen iki dudu akaryanku lan dudu kewajibanku lan dudu titi mangsane lho lha terus aku wis bakal nampa kewajiban dhewe besok yen wis teko wahyaning wong sekolah Siwa Mandura bakal prisa lha terus kondur menyang papane dhewe-dhewe kewajibanku tak rampunge. Oh iya, manut bisa ngene cah bagus ana. Wedi mati durung bapak kulitmu durung putung balungmu wis mundur saka ing pabaratan ora jeneng wis anggeni wedi karo wong-wong jagone Ngestina ayo iki wis titi maksiane wong sekolo ditandingke jago Ngestina karo jago Pandhawa oe bocah wingi sore wani karo wong gerang ora minggat tak damu dadi kuwondo kena dayaning godho inten ora lebur sumyar tanpa dadi aja duntang wis anggeni keparat. Kangganing Kaputra Yayi Manikmaya kados pundi sampun ngantos kawanguran wisanggeni mumung tasih wujud badan alus monggo mlajar kemawon monggo yayi kula dherekaken wela dalah iki dewa-dewa dong apa iki. Mula digdayane kliwat ukur. Ora pangling sing lono ning Iwang Pikulun Manikmaya Iwang Pikulun Nganika Putra. Lan Iwang Pikulun Nyama Dipati sing ninggal sandangan kadewatan wujud jalma semantah. Ya ya. Yen ta pancen mengkono aku trima karo lalakon iki. Ya mongso kala besok yen wis moko titi wayaning mongso kala nggonku duwe kewajiban bakal tak lakoni kanthi tuntas. Tak bali ning amarta aku. Putra Yayi Manikmaya kados pundi mboten nginten babar pisan bilih wonten tiyang ingkang nyidra utawi nyolong dhateng busana ingkang singetaken wonten ing gendhoga. Waduh, lajeng kados pundi sinten ingkang mendhet kula piyambak mboten mangertos. Dipun tiltik kayangan Suralaya mbok menawi wonten ingkang mantun ngagem busana tumuli sesinglon madeg Sang Hyang Guru wonten ing Suralaya Yayi. Thank you.
atine trane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kung lir wuwu sing pini panco ang wilahing ang wisno itu bernama sidem kakang kakang resi kaneka putra berkencang baru doyong pak pong bu bolong kali jode sama si kawit unapi ya dikulu yama dipati punten jawo pukulun orang ngira babar pisan yang to kayangan begitu indah inggi malah ulun wis prapteng karangkawi dodaren loh menapa dikulu sampun prapto karangkawi dodaren sampun kakang kulo sampun mandi bersama kalian poro widodari-widodari kakang adik kulo sampun gumujeng mangke ketawis nggih kakang menawi ngaten kelilan ana kula nderek kan panjenengan mapan wonten ing Karang Widodaren mboten mboten kenging kakang kakang rada mboten entuk panilah saking panjenengan ulun manjing wonten ing Karang Widodaren kakang menawi badhe sira menika sampun kula cawisaken peceren lah ra tenan supados sira wonten ing papan mriku kakang wah rendele iki beneran ora tekan tur kados nang peceren yama dipati wonten dawuh piye belum bertanggo jiwa jambu kludok diponir diponir malah apa wis sangapta ing gati ulun badhe dahar inggih sampun nangka kopyok ya ana wonten bukulun wah dan makanan kayangan dan werna-werna ora pati nduga lho kakang kakang rada punapa iki kok wonten atonan utitah engkang minggah wonten ing kayangan kanthi badan sukma nglembara. Menapa wonten kakang saking mriki sampun ketingal. Sami menek ondo rante. Sinten menika kakang? Ah dipun tenggo mriki mawon ati pamesti. Ruto saking gudho sang kuru kula yen namutusa sang sri kakang kanika putra wonten dawuh yayi manik moyo mboten lidhok ujaring wong daplok cetha wonten tiyang ingkang wantun ngagem busana kadewatan kita sapa hus aja ngawuh gawar ngawur ulun sang hyang jagat giri pratingkah ya sang hyang bathara guru PMP kita sopi sapa? Sapa? Omani munggah oleh kayangan Suralaya ngaku aku sang hyang Bathara Guru undang-undangane manek moyo kaneka putra aja ngawuh gawar ngawur kepengen mati mrupet mapan ana ing kawah candra di muka kita sapa wani nganggo busana ulun ngawur iki busana le golek nang mall wala cilaka iki. Iki sang hyang jagat giri pratingkah. Ya Madiwati. Wonten dawuh. Titah telu lebokke kawah candra di muka. Melajar kakang rada majeng. Kejar, kejar. Temen menika ra Iwang Pikulun manik moyo to Kresna ulun ingkang prapta lho Iwang Pikulun narada iya ya Kresna ulun ingkang prapta kok sami mboten ngagem busana kadewatan Iwang Pikulun nyama dipati iya ya Kresna aku ingkang prapta wah
Dewa do mligung ki ngopo? Kresna ulun jaluk tulung kelawan kita. Lho, ngono napa apa ulun? Kayiwangan geger sababipun. Nalika semana ulun ganti wujud titah semantah, wujud Nalindra Brahmana apa dene Nalindra ingkang gagah pideksa sayekti mung kepengin niat mambengi karaping Wisanggeni. Gune bakal jabel negara Ngastina. Lamun boya ulun ingkang dadi pepalang, sayekti negara Ngastina bakal bisa bali marang panguwasaning Pandhawa. Kang mangkono dewa bakal kewirangan merga jangka Bratayuda ora kelakon resna. Inggih, lajeng nalika semana ulun nyengetake busana ning tengahing alas, lah kok bareng ulun wis mudhar wujude kaya mangkene. Bali menyang alas mau busana wis ora ana. Ulun munggah ning kayiwangan ana titah ing ngagem busana kadewatan. Malah ora gawe tentrem nanging gawe kisruh marata coba. Bali marti kundha manik bleder kulit kacang. Wadah aku alan sak piturute. Ting slebar ora karuan. Lho sapa to ya iki sing dadi dewa iki sapa? Ngono langsung ya. Sing dadi yama dipati. Ong welahe. Titah ulun Kresna. Inggih, pukulun kula ingkang mayapun Kresna. Iya. Bekti kula konjuk pukulun. Ndak tampa. Werkudara. Sopo? Kaya dimatke nganggo netra batin meruh ta kowe. Wah, setan. Netra. Lah iya. Wah, Yama Dipati. Apa Werkudara? Aku ngaturake sembah lan jotos. Woi. Sembah tok wae aja nganti nganggo jotos. Sapa sing ngerti jotos Yama Dipati? Kapok ora kowe. Ayo ganti ora. Sing kagungan busana ning kono. Ayo ganti. Lho ganti piye? Lho, apa dianggap aku ora weruh? Kowe iki ra petrok to? Wah. Ngedep tas mak dapure malah terus nembang ora. Ayo gawe wis. Wah, iloko. Gunangan juragane iki wis ora iso piye-piye. Kan sampun endi teng mriko? Mengki rak tekan mriki. Rumah saka doaengae iki sing ngakon sapa? Bapak, ora ana sing ngakon sapa-sapa kok. Petra Zaidan, ulun bakal kondur makayangan. Aduh. Iki rampung. Sama Petra tekle. Arep mabur mulai hak tubruk sisan ulun. Eh, la dalah. Lah dolot. Kresnae. Lah kok dadi yo wangun-wangun. Iwang mikulun marodo. Ah iya. Ah, lah putulun, Ger. Werkudara. Sopo? Gareng. Wah, rene cuwek matamu. Petruk piye Petruk? Ngerti kabeh, wis ana dalem Petruk. Iki spleso iki spleso ayo salin. Wah, wah wah wah. Ya wis. Wah, la trondolo iki. Dadi dewa rung tutuk kae kon salin. Ndara-ndara aku jan limpate enggak. Kae kok ra iso rasi do landing. Bareng karo ana sinuwun Kresna kok terus mabur meneh. Iwang Milun Dara Guru. Oh ngilae. Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng sekar mayang. Gong medun gong, gong gundulmu atos. Ulun Sanghyang Jagat Girinata. Iki wis konangan kabeh le, kae gek bubar gek wis, mulih nang yojo.
Mulai. Mulai. Ya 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 ya. Banjur manut ora. Iya, Pak Member kuwi. Medun kok anjlok nganti mentul-mentul kaya ngono. Hang mastu nama sidam sekaring bawana langgeng cinunggi datan awrat. Tresna inggih kula pukulun lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Inggih ngestaken dawuh. Werkudara ndodo. Wah, sori rasa ndodo niki aku ya. Sori, sori. Wong dewa kok nganggo sori. Kresna. Sumurupa gandeng ketrima kang dadi urip kita. Ulun tur medhun ing kayangan yekti arep matedhake wahyu minulyang pribadi. Inggih pukulun wahyu minulyang pribadi. Panjenengan jeneng kita ingkang kudu wajib nampa wahyu minulyang pribadi. Minulyang pribadi kuwi apa terus sebab dipun dijenengi wahyu minulyang pribadi? M. Mugi anda dosno wilujeng islaminipun. I. Inilah Kresna sejati. N. Nusa dan bangsa harap menjadi satu. U. Usaha yang keras akan mendapatkan hasil yang luar lumayan. L. Lanjutkan. Jangan sampai cukup sekian. Y. Ya, itulah. Wahyu minulyan. Tak keprok watu. Berkudara. Y. Kowe bakal ulun paringi wahyu. Wahyu apa? Wahyu Krisnawati. Anake Bu Boyem mriku jare. Sapa ingkang entuk wahyu Krisnawati wenang dengkol cengle mriku jare. Wah, Bagong. Nun. Ora sali tak janggal aidak kowe. Enggak. Wah, keras iki jan. Krisna. Ngadek inggih ngestaken dawuh. Kresna kuwi ngeces wis. Monggo pukulan busananipun. Ya ulun tampa. Matur sembahan. Niki sapine lanang apa wedok? Aja sembrono iki sapi andini. Wah, jual daging. Jual daging andini sakti. Kresna lungguh dhuwur. Inggih pukulan. Ngeces. Kowe salin kok inggih-inggih ora mau. Wis dibalekke sandangane. Sampun. Iwang pikulun monggo ratu tindak mriki Iwang pikulun. Elingno Wisanggeni aja nerak pacak nerajang perbatang. Lamun to kasembadan jebul-jebul negara Ngastina mesti bakal kelakon penjangkane. Nanging asmaning dewa ingkang bakal banger bacin Kresna. Inggih, ngestaken dawuh pukulun ulun kundur makayangan. Dherekaken sembah. Kunjung sepaduke wangadi pukulun. Iya ya Kresna ulun kundur makayangan. Iwang Mikulun Bathara Guru ingkang nembe wae terdak ana ing Madyapada ana ing papan kene. Oh iya, lah sak banjure. Purnawakmu ing Ndarawati ingkang tinanggenah ngelekake karo kowe ya nggih. Aja kesusu mengko ana wakyaning mangsa kala dhewe. Ya. Siwa Ndarawati aku ngestu padha. Bisa ngene aja dadi cah bandel manuto karo wong tuamu. Iya. Bapak Werkudara aku manut karo kowe Bapak Werkudara. Wisanggeni anakku nggih recap bagus. Manut karo wong tuwa ya Wisanggeni. Iki pamanmu sawet jajar bumira tawu. Nek kula sedhiwa wae ya ngelekke karo kowe rak ya ngono to Yayi. Inggih Kakang Mas. Wisanggeni anakku cah bagus aja kaya ngono. Wisanggeni. Aku dapungane sedhewa kecilian suarane. Werkudara. Werkudara aku. Wis ding. Wis ana e. Malah jalo didapuk
bali ning Drepsila geni. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Kala piye gaweanmu sing keri dhewe iki rampungno? Yo. Gaweane wong Pandhawa nganti gawe geger Ngastina ayo belakno. Wah, bali ora bali tak obrak. Sang jagat mungo-mungo sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Paripurna Ndara, ya. Wiwit Purwa Madya Lusana samendang boten wonten ing karembit. Sakathahing lelampahan wonten ing jagating pakliran menika namung kinarya kaca Benggala ingkang sae wajib dipuntulak ingkang awon monggo dipun bucal ing tebih. Kula nyuwun pangapunten mlayu wonten klenta-klentunipun anggen kula ngayahi dalu kala wau. Wonten cewete ngatur wonten lepating duno dungkaping tanduk kula nyuwun pangapunten pribadi lan makili kanca-kanca. Mugi-mugi lestantun anggenipun sami nyambet pas derekan purnaning gati sura sudira jayan kang ret sobrasta tekami olah darmastuti rahim sami makarya. Sami rahayu ingkang samya pinanggih. Apa meneh? Pun terus. Pokoke sedaya pinanggih wilujeng selaminipun nggih, gitu.